Sinuwun punta. Bagong piye? Nun sewu amang pinarak wingking sekedhap kemawon. Ana apa nom penting nih, penting tinimbang sampean kok geton lho. Mriki. Ana apa, Bagong? Sampean lak padhang pikire. Iya. Merga ngendikane bapakmu Kyai Semar. Nah, apa ora ana tandha-tandha pengen matur nuwun karo Bapak Semar ngono? Yen ngono aku tak ngaturake panuwun. Aja omong tok. Ratu tedhak marang desa ngene mosok ora nggawa apa-apa lho sampean. Kebangeten sampean apa ora kulak pawarta adol pangrungu lamun to bapak dina iki ya syukuran. Syukuran apa? Lho, nyukuri kanikmatan saka Gusti. Tasakuran sing ditindakake ana dene wong sak desa kene nenggit syukuran PTSL. Lho, apa kuwi? PTSL. Lah iya kuwi apa? PTSL iki kepanjangane ya kuwi pendaftaran tanah sistem langsung digadekne. Anu, anu langsung ngono lho, mboten ngangge digadekke kok. Kucluk kok piye? Njur nang anake napa-napa ket esuk mau wis gerak jalan. Terus ngenekke senam, reok. Bengine sik wayangan, tur panitia mesake mergo wayangan sore udan terus. Sampeyan iki lho mbiyen iso dadi ratu kuwi sing ndukung bapak. Mosok ora pengen bantu bapak nggih syukuran kurang akeh, nggih ngragati dalange kurang separo. Njur apa aku iki pekewuh yen nganti tak aturake marang Kyai Semar pribadi ya yen panjenengane kersa nampa, yen nganti ora ya piye. Bapak Semar mesti ora gelem nampa, mergo Bapak Semar iki nek bendaharane dhewe. Bendaharane sapa? Loh, siapa lagi kalau bukan saya? Lek badhe nyumbang liwat kula. Upamane aku bakal titip dhuwit supaya dicaosake marang Kyai Semar liwat kowe, kira-kira kowe gelem apa ora? Bareng nampa dhuwit kok bagonge akeh. Aku ora bisa menehi akeh iki mung dhuwit sing gunggunge mung 20 yuta. Mboten napa-napa 20 yuta sing penting ikhlas lahir batin aja banter-banter. Lek ikhlas aja diomongni sapa-sapa. Kula tampa nggih. Jenengan nggo amplop mboten? Ora nggawa. Mboten masalah, kula teng pundi-pundi nggo amplop kosong ngono. Nggih jagani lek enten urusan-urusan ngeten iki lho. Ngono kuwi. Amplop stempel iki dadi siji ngono. Yai Semar, pripun? Digoleki Bagong celuk Bagong sik to, aja omong sik. Mar. Rene. Malah nyeluki wong gerah. Nuwun sewu, dipun prayogakaken anggenipun pinarak. Iki mau lek ora tak peksana dhek ora gelem muncul. Apa? Iki mau tak peksa Ndara Puntadewa supaya mbantu lek saya melarat to. Tak sawang kok kene, tak sawang ketok mung brengosmu tok, ngerti ra?